Gantiyo kang winuwus medhaling repat punakawan srampat nyak sepining swasana.
pajak terus. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Leren dhisik ya Kang Gareng. Ngono to? Heeh. Leren dhisik Gong. Heeh, leren sik ambekan sik. Ayo. Sing paling wigati ya wi ngaturke apa wigatine awake dhewe tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Ngono le. Heeh. Wah, jan seneng mongkok bungah rasaning ati, bungah rasaning pikir ya, Truk. Nggih. Bombong kaworan bungah dan suatu penghormatan tersendiri. Heeh. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan marak siba ana ing para warga masyarakat ana ing laladan Wonorejo. Ning nyatane apresiasi para warga masyarakat luar biasa. Luar biasa. Masih dalam rangkaian untean benang merah ya kuwi bersih dusun utawa ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani sedekah bumi, yen kulon kono ana sing ngarani rasulan, heeh. Yen daerah Bojonegoro dan sekitarnya manganan, nggih. Jane tradisi sing kaya ngene iki jane tabrakan apa ora to Mas Petruk karo ajaran agama? Tabrakan apa ora jane? Ngene ya, Gong. Ora mangsaku ora kok, Gong. Ora. Merga wis pilah ing antaraning agama lan tradisi. Agama kuwi dhewe kapérang ana loro. Ana loro nggih. Ana loro apa wae Mas Petruk? Ana loro ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi aturaning manungsa piye carane awake dhewe bersosialisasi srawung karo padha-padha umating pangeran utawa tembunge habluminanas ngono kae. Ngono. Nggih. Sing angka loro ya kuwi tuntunan. Tuntunan kuwi tata carane awake dhewe manembah marang Gusti kang murbeng dumadi anut marang kapitayane dhewe-dhewe. Oh ya, ngono ya, Lek. Nggih. Mula agama iki beda karo tradisi. Yen tradisi kuwi adat sing lestari diatur lumantar tutur. Ngono? Heeh. Mula sing perlu digarisbawahi nyadran kuwi tradisi. Tradisi kuwi dhewe kuwi tinggalane kakek moyang, nenek moyang para pepundhene awake dhewe kang wis murut marang kasedan jati sing wis jinempa ning angin cinandhi ngawiyat biyen. Tinggalane para leluhur, tinggalane pepundhen-pepundhen sing bersifat positif. Lah aku Mas Gareng Dik Bagong kang minangka dadi generasi peneruse wong Jawa, kuwi wajib nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Nggih. Ora lali ngaturke panuwun, Lek. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Kunjuk sapa Mas Petruk? Nggih menika kunjuk dumateng Bapak Kasun Pak Dino Ashari ingkang sampun pitados kalian kula sakanca, Pak Ketua Panitia Pak Taji lan sedaya panitia ingkang ikut serta mensukseskan lumadining adicara bersih dusun ana ing Wonorejo. Heeh. Lan kabeh masyarakat Wonorejo kene ya. Heeh. Wah wit sore gayeng temenanan. Heeh. Matur nuwun sing wis percaya marang awake dhewe sakanca muga-muga tali silaturahmi, tali paseduluran iki ora mung kandhek ing taun iki ning bisa dibaleni
ana ing taun-taun berikute ya Mas Petruk nggih. Awake dhewe diparingi kapercayan kanggone aku, Mas Gareng lan Dik Bagong ana paring lelipur ana papan iki wis luar biasa, wis aku ngaturke panuwun kang tanpa wama. Oh ngono. Nggih. Ya, saiki nanjake para sinden-sinden kang sarta wiraswara. Menyapa wiraswaraku sing paling ganteng dulu. Nah. Sapa le? Mas Heru ya. Mas Heru. Kancane latihan status ning diskotik. Astagfirullahaladzim. Ngono kuwi sing dicekel nggur teh kok Mas, ngono kuwi. Teh karo bengu ngene iki. Heeh. Bawa mardika mawon Mas Heru. Aku kepengin larase pelok barang. Nah. Apakah ada permintaan? Sampun ngateke anu pelok barang mawon. Bebas. Mardika bae. Oh, ana sing kelinci ucul jane. Kelinci ucul. Nah, kelinci ucul. Iki mau sapa sing nyuwun tak wacake. Kelinci ocol ucul. Kok ocol. Oh, nggih niki. Nggih, warga Wonorejo sip. Kelinci ucul dipun bawani Mas Heru. Wah. Aja nganti ucul katresnane. Wow. Mangga. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katrasnanku Aku mau ning pondokan transit ana ing kamar iki kudu guyu dhewe. Guyu apa? Ah wong ya sak rombongan. Wong ya bendina pethuk. Kok jek kotak-kotakan. Kotak-kotakan apa? Ana sing delik-delikan sesuatu. Kudu mbok ngonokne engko. Ya jal krasa ora. Yo. ngalor ngidul tapung gelang mungkep cilik saibop bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong. Nek Mas Heru iki mondong apa dipondong ya? Ora cetha. Dik sin. Kelinci mucul Dik sin. Ya. Arep dibawakan Dik Sinta. Mau awan isih siraman seduda. Bengi isih nyinden. Wah, sekti tenan.
Iya. Mangko ki, Dik. Nggih. Ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucul lungamangetan Surabaya terus nyang Bali. Tembang menika nggih kunjuk kagem sedaya para warga masyarakat mugi kenging damel jampi sayah. Mengko rambatan sing keloro anu dijaipong nyemek-nyemek. Oh ya. Yuk. Dewe sing
Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasé mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Ya ibarate yen diibaratke kae kaya sapuduk kae lho Dik Bagong. Piye? Sapuduk kae yen siji ora bisa ngresiki regetan ning yen akeh ditaleni kuwi iso ngrampungi gawe. Oh, ngono kuwi dadi berfilosofi ya, Lek. Heeh. Awake dhewe iki mung kari mengisi kemerdekaan. Ya toh? Mengisi kemerdekaan. Para pahlawan kusumaning negara biyen leh berjuang ibarat mung nganggo pring dilincipi nanging iso mardekake bangsa iki. Mula sing kudu ditulat karo kanca nom-noman ya iki. Heeh. Aja geger perkara apa nek iki nyedhaki taun-taun politik. Mula sing waspada aja nganti terpengaruh karo omongan sing ora-ora. Dadi sapa wae presidene nyek yen kowe lara ki sing nyambangi panggah tanggamu. Oh iya, Sadurunge Dik Niken tampil lagi sing urung nembang ayo Beatrice karo Dwi ngadeg bareng. Yo. Yo. Ya. Jumeneng. Ora disepati, ora usah. Wis isu-isukan wae, Dik. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan ning biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ora karuan pisan. Sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. Wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing nemu. pan ketemu. Heeh. Apa wis sing gawe wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa Mas Tris ya. Hayeng jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, nggur 390. Ora dhuwur, nggur semono ora. Kumlot. Ayo Niken, nduk Niken. Semeneng ya. Lah iya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye, Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Mosok. Nek berarti kringete pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampeyan yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku enggak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Mosok gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Mosok nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Pak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko.
Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih. Anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wis kon ndi Kembang Wangi apa meng? Nggih. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh jajalan aku, mong sama wis tuwek kok jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang Wangi mawon. Ya Kembang Wangi. Kembang Wangi Masteris ya. BF ke apa, Mas? Itu apa ya? Iki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Jangan duduk dulu Dek Niken. Jangan Aku duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. dulu. Sinden semua jumeneng. Ya. Sinden semua jumeneng. Jumeneng ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dek Niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen junggo apa piye? Ya mesti kei jarak. Dadi Dek Niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak Dek Niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngatek kok. Ngawut. Masa kae buke lingguh tapi wis ana sing ngatek. Kasepuan niku. Kasepuan. Ben. Niku jaman 6 nggih jumeneng Bu Parsinem niku. Ning gandeng sampun sepuh. Ngono, Dik. Apa iki lagune? Apa ngongkon aku iki? Ya ning kono. Ayo to. Apa lagune? Semarang. Bilang dulu no. Seraginan Cantik, boleh. Cantik. Cantik. Di depan sana. Seraginan boleh, musik juga boleh. Sayang ngono. Niken sayang. Nyapo. Wilo nyapo aku. Ora Ben cocok. semangat to. Oke. Ya. Heeh. Apa ki lagune? Seraginan apa Anu musik? mawon. Dangdut ular kambang mawon. Oh ya. Ular kambang dipargoine ngono kan. Aja. Enak. Becek apa? Terus sing yoso ini kono kucluk. Apa? Nek pargoi-pargoi lho, Mas. Apa ki musik biar berarti musik. Ya no musik. Napa, Mbak? Mbak napa? Soto, rawon, kroto, napa? Apa? Loh. Lah kok malah takon aku mulai lho aku ki kok. Sanes apa gamelan ninggal katernan. Sanes kok panggah gamelan domongi sing eneng kike lho. Kok ndak manuti nyapu to jane. Ya sanes. Sanes. Mas wis catetanmu apa ae to jane? Kok rasaku lagu apa panggah kuwi? Lah malah cucur bawuk ngene aja. Catetanmu kuwi lho. Bah, Wi walike malah nyukur. oh, ikan dalam kolam. Jangan Wi dulu. cocok kuwi. Janganlah ikan ke wo. Tirukan Dik Niken ya. Ya kanggo penutup medley Agustusan. Ya. Penutup ngelatih. Oke. Medley disambung-sambung diwiwiti kok lancaran 45. Ya. Gugah rasa nasionalisme. Ya. Engko dilanjut lagu-lagu kemerdekaan ngono lho. Nggih. Pun siap? Yuk buka saka tenor. Yuk. Negara kita wis merdeka kan
adat dasar Pancasila dumadi nalami tanggal 17 Agustus sasi pinuju tahun 1945 Veteran Rahayu Olo Biskup Baris Veteran Rahayu Olo Biskup Baris Dumandang bareng maju Ninggalkan Rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Yo. Pesta merdeka Agustus tahun 45 Itulah hari kemerdekaan kita Hari merdeka Nusa dan bangsa Hari lahirnya bangsa Indonesia Merdeka Sekali merdeka tetap merdeka Selama hayat masih dikandung badan Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api seribu rambut kembali. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Maju tak kenal membela yang benar. Maju tak gentar hak kita diserang. Maju serentak mengusir penyerang. Maju serentak tentu kita menang. Bergerak serentak menerjang terbang. Tak gentar menyerang. Majulah menang. Merdeka! Diniken terima kasih nggih. Diniken.
Terima kasih nggih. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Wis, yuk nutuke lakon Malik Slendro. Ya, Raja Suya, heeh. Ditutukne Mas. Yo, ayo. Angin amit Aduh